besok ana acara lomba, sampean tak tugasi ping wangi ya. Ini Pak, kula siap nindakake dawuh panjenengan. Jenengan melu nyake meja lan kursi juri lomba ya. Nggih Pak. Kawula catatake mawi rapi. Panitia durung lengkap, sampean tak lebokke nang sesi dokumentasi. Pak, kula badhe nyapake kamera lan alat pendukungipun. Formulir registrasi kudu disiapke. Bisa dibantu Pak Guru. Nggih Pak, kula badhe nyuwun data peserta supados saged nyetak formulir. Acara dimulai jam 8, sampean tekan sekolah sadurunge ya. Pak, kula rawuh jam 7:30. Kula tak paringi tugas ngawasi jalane lomba. Nggih Pak, kula badhe nyatet lan ngawasi kanthi teliti. Meja lan kursi kangge juri sampun kawula siapaken wonten ing panggenanipun. Tapi Pak Guru, matur nuwun rapi banget. Dokumentasi sampun kawula cek, kamera punika sampun siap digunakaken. Semoga api uga hasil dokumentasine api. Formulir registrasi sampun kawula cetak, lan dipun susun miturut daftar peserta. Pak Guru, sampean panjenengan seger. Kawula sampun rawuh jam 7:30 lan sampun nyiapaken panggenanipun peserta. Lan matur nuwun sampun disiplin. Sampun ngawasi jalane lomba lan nyatet catatan penting. Guru, mengko catatane tak delok bareng-bareng. Pak Kapsat, acara sampun kalaksanan kanthi lancar. Mugi-mugi saged dadosaken inspirasi kangge siswa. Matur nuwun Pak Guru sampun melu nyuksesake lomba iki nggih.